Cangkeme kok iso dawa apa? Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan nek dibajul wong wedok, aku kan mampir sik lho wae. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Jan. Arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa-ngiluwa mlebu nang kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Kowe ra gaya. Kanggre ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Madyaning padukuhan Jurang Porong. Awarni wujud patuguhan ingkang gemari pala jinawi. Katon tetanduran ijo, royo-royo kumricik banyu sendang ingkang nganjuk ing grojogan. Satemah karya asri madyaning padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang madyaning padukuhan menika ta warnane? Pamomonging para nalindra ing tlatah Sabrang. Nenggih Ki Lurah Togog ya Ki Lurah Catugara ya Sang Teja Mantri. Eling-eling nadyan sarandunging hangga sarwa kuciwa. Parandene tilas jawataning Suralaya. Atmajaning Sang Hyang Bathara Tunggal. Nenggih ingkang pewisik Sang Hyang Tejamaya. Ya Sang Hyang Catugara. Risajukana deng lenggah madaning pendhapi Bali Wisma. Katingal asri lamun dinulu. Den adhep nenggih ingkang rayi Sang Sarawita ya Ki Lurah Bilung. Sawetawis dina sapejagung parandene datan wonten wiyosing pangandika. Abdi Panakawan kekalih dadak sakala ing mangke. Ki Lurah Togog karsa medhar pangandikan. Tinampi kan ing rayi Ki Lurah Bilung dadi kembang wijiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Ing Oh mangu mangu mangungkung kanduhan rimang om lerleno tanpa ganin yen tan tulus Hamangku sang Dyah Utama Nalindra Muda Om Om Ing gawe kaget atiku. Slamet tekamu lho. Pengestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok njanur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku iki ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gok. Ya ming sepi. Sepi tegese? Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Jare ndelok TV. Aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni. Ngono anggere wis mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Gang. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta? Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do saba. Hok. Saba kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gok. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu, biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapa e? Bata kok gedene 50 senti. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malem Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra tlatah Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jeluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku, tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakaku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau saba mrene, nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus? Lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen. Mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar iki adhiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pakdine, ora ana sing ngaruhke karo Pakdine. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anake Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ana ning tlatah Sabrang, ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gop. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca nduk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cah edan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teka ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngargaram kang tumingal. Ong deram kang tumingal dendeng saengga praja. Om ucap kacarita nalika semanten eling-eling ki Lurah Togok nggih Sang Hyang Catugara ingkang Ijawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayoh. Dadak sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung Ki Lurah Bagong ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan Jurang Porong. Mangkono pangudas marane Ki Lurah Bagong. Assalamualaikum, Wa. Wa. Aku rawuh, Wa. Wetegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora? Rak ming padha karo di isen-isenke ta kowe, Gong? Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, wah, aduh liwat niki, Wa. Lawange ndi, Wa? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir. Wis aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wa. Wetegak. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing ong teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng, Wa. Aku nganterke bekti ya, Wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbitri, bilong. Andeng bilong lali aku. Slamet, Wa, bilong. Bektiku katur ya, Wa. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tuwa tampanana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, Wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, Wa. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, Wa. Iya, slamet sehat le cah bagus. Cangkeme kok iso dawa, Wa. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omamu saya apik, Wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning mburi kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa, nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Wa. Tapeke ya, Wa. Lah, rak tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen, gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire, sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nek mung niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembugane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar, Mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Ning aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pukulun. Ah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe? Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah, kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Heeh, aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Heeh. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik, rasa njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teka, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tok gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Ha terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen, ijen mula aku mrene iki sejatine arep nggenahke gok. Wa. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarpe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke nang kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong, nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya, Himalaya, Himalaya ki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan, kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Apa kayangan ki gawat to, ana bodyguard-e barang. Sapa Cingkara Bala Bala Upata? Heeh. Ha terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan nek dibajul wong wedok, aku kan mampir sik lho wae. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone, ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathukke, aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok totok. Ora. Aku sale curiga iki karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa. Ha. Ora omong. Ngampet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata, aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Oh, ge wis. Ya wis, ge wis, toto-toto. Ge wis tangane ning dodo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Om eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene dewa ngejawantah mila sak ciptane dadi sak sedyane ana katarima panyuning Kelurah Catugara ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jan. Arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Kowe ra gaya. Kanggre ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele iki ngene iki. Le mlaku kok njur halus. Togeng. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan togeng. Padha-padha. Aku tuduhno dalan sing anjuk marang kayangan togeng. Malah jijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu lak, aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun cinendra kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Aneh-aneh ora. Nganggo gendhing puspawarna barang ngopo? Raden Janaka tedhak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wis jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya tegu. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam to. Wis gek menyang gok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya kowe gek mangkat. Nek togak togong togang togong. Ora budal-budal. Yo yo mangkat yo. Ayo togok budal dina iki togok.